Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. وبعد فقال الشيخ عبد الحميد قدس رحمه الله تعالى ونفعنا به وأعاد علينا من بركاته آمين. وابدأ بما فرض المولى عليك هدى وعلم شرع وآلة لتفتخر وصفي ذهنك من علم الجدال ومن علم المراء وعلم الزغ تعتبر. Wabda lan mulai sira bima kelawan perkara faradha kang ngwajibaken al maula sapa Gusti Allah alaika yang atase sira hudan rupane petunjuk wa ilmi syar'in lan ilmu syara' wa alaten lan ilmu alat litaftakhira supaya dadi mulya sapa sira. Asline iftakhara nggih manane iki bangga-banggaan, iftakhara nggih kebanggaan ya, tapi iso dimana dadi mulya ya tazah ya yes kalau dimana fakhara. Terus niki Syekh Abdul Hamid Kudus nggih niki nasihati kula sampean ngenane kan wis dijelaske ambek beliau bahwa ngelmu niki ora iso dijipuk, ora iso digapai ya hanya dengan leha-leha nyantai-nyantai ngono gak iso. Engko keset iku ora iso bakal tok ngelmu akeh gak bakal. Ya. Wong gampang bosenan nggih. Sithik-sithik bosen. Kene bosen, kok terus bariku pindah mrono bosen. Terus baca niku engko ganti meneh bosenan. Pokoke sithik-sithik bosenan kok ngono kuwi ora bakal tok ngelmu. Nah niki saniki beliau jelasno ngelmu napa sing harus digapai, sing harus digolek niku ngelmu apa wae, ngelmu napa sih. Jadi harus nggih kita niki harus tahu prioritas nggih. Endi sing diunggulno, mana yang harus digapai duluan, mana sing oleh engko ora apa-apa. Ya. Jadi kabeh wong iku kudu ngerti dari segi prioritas. Nggih, prioritas. Ya sadurunge ning kene iki tak jelasno sik prioritas sing maksudnya piye. Dadi ana perkara sing penting, ana sing luwih penting, ana sing biasa-biasa wae sifate. Nggih. Kudu ngerti prioritas. Ya, kudu ngerti prioritas. Mana yang harus didahulukan, harus tahu. Sakniki niku kadang ana wong niku mboten ngertos segi prioritas. Sing dingerteni nggih. Wis pokoke iso seneng-seneng terus kadang dingerteni pokoke iso dianggep puas ambek kanca-kancane. Ya wis sampe koyo ngono kuwi. Kadang itu terjadi ada orang wonge janjane ora iso mangan. Ora duwe dhuwit gak iso mangan. Bareng duwe dhuwit ora digawe tuku sego, gak tuku mangan, malah digawe foya-foya, digawe tuku HP apik misalkan. Nah, kayak ngene iki. Ya, mangan ambek HP apik. Padahal mangan butuh mo ya. Ya. Mana yang harus diprioritaskan terlebih dahulu? Hah? Mangan apa HP apik? Mangan. Lah iki ora iso mangan bareng duwe duit ora digawe tuku mangan malah nggih tuku HP. Kayak ngene iki ora ngerti segi prioritas. Ya termasuk masalah babakan utang. Nggih, kadang ono wong nggih sampai utang-utang ya ora digawe kebutuhan pokok mboten. Utang-utang digawe apa? Digawe tuku HP apik utawa digawe nyewa HP apik. Lah koyo ngene iki ra ngerti prioritas iki yo mboten angsal koyo ngene iki. Ya kudu ngerti prioritas. Jadi nek masalah utang koyo ngono nggih ya
ojo sampai gampang utangan. Ojo sampai gampang utang. Nggih. Tak elingno kabeh sampean. Ya ojo sampai napa gampang utang. Utang iku oleh sampean utang, tapi nek wis kepepet. Kepepet banget lagi utang ra masalah. Tapi nek durung kepepet ojo gampang utang. Kadang ana wong utange akeh ning kono duwe duit ora digawe bayar malah digawe lunga jalan-jalan misalkan. Nah, kok ngene iki ya bayar utang ambek lunga jalan-jalan iku mana yang harus diprioritaskan terlebih dahulu? Bayar utangnya sik. Iya mboten? Nah, niku ngoten kudu ngerti endi sing diprioritasno. Ya. Nah, zaman sakniki iku kathah wong sing gak ngerti prioritas utama mana. Maka akhirnya ya awur-awuran uripe, gak jelas. Ya paham nggih? Lah niki apa hubungannya mbiyen pelajaran niki? Niki beliau Syekh Abdul Hamid Kudus ngendikan ya wabda bima faradul maula alaika hudan wa ilmi syar'an wa alatan litaftakhira. Dadi nek ngaji ya kudu ngono kuwi padha ae ana sing harus diprioritaskan terlebih dahulu karena ilmu iku akeh. Ilmu niku kathah. Ora terhitung sampean ilmu semono akeh. Ana ilmu-ilmu sing bangsa agama, bangsa agama nggih macem-macem. Ana fikih, ana tasawuf, ana macem-macem. Nggih, ana sing ilmu masalah donya, ana ilmu sing gawe nglarani wong liya, ilmu santet, ilmu sihir misalkan. Lah ilmu semono akeh, nggih. Iku sampean kudu iso milih-milih mana yang harus didahulukan terlebih dahulu, ya. Ini sing harus diprioritaskan. Lah iki dinasihatke dening napa Syekh Abdul Hamid Kudus, mulailah wabda bima faradul maula alaika hudan. Dahulukanlah, mulailah dengan sesuatu sing diwajibno oleh Gusti Allah kagem sampean kabeh. Ya. Sing diwajibno Gusti Allah bagi kalian semua. Apa hudan? Siji ilmu sing bangsa petunjuk. Wa ilmu syar'in lan ilmu syara'. Ilmu syariat wa alatan ilmu alat. Litaftakhira supaya jadi mulia sapa sira kabeh. Wes, ngono. Hudan ning kene iki disebutke ning kene nggih. Hudan ya, petunjuk. Akan tetapi sing dimaksud ning kene iki yaiku adalah napa? Ilmu akidah. Napa? Ilmu akidah. Ya. Karena untuk petunjuk apa mboten niku ya kaitannya ambek akidah sik. Nggih. Lho biyen orang-orang kafir Quraisy ya diarani untuk petunjuk itu kapan ya wis masuk Islam. Ya. Paham ya? Jadi masalah akidah sih. Ya. Ngaji akidah. Akidah gak kudu akeh-akeh. Akidah sing dasar iku wis. Ya, sing fardu ain. Ora kudu jelimet-jelimet sing macam-macam. Enggak. Ya, tapi sing dasar. Ya. Yang di napa jenenge kawitane dalam masalah akidah sing harus diketahui ya apa? Wa alam bi anna bi wujubil ma'rifah wa ba'du fa'lam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi rina sifah fallahu mawjudun qadimun bagi dan seterusnya. Ya iku napa ning akidah iku sing di intine iku napa ma'rifatullah ngaweruhi Gusti Allah. Mesti ngawuri Gusti Allah mboten kok ningali zate mboten. Ngertosi zate Gusti Allah mboten. Tapi napa? Tapi ngertosi sifat-sifate, sifat wajib Gusti Allah, sifat muhale Gusti Allah, sifat jaize Gusti Allah. Begitu pula kagem para rasul, sifat wajib para rasul, sifat muhale para rasul, sifat jaize para rasul. Nah, niki iki intine akidah ning kene iki. Intina kita di sini, ya. Lah niku ndok biyen kiai-kiai ndok biyen, nggih. Kiai-kiai ndok biyen
niku ngertos masalah niki bahwa akidah niki adalah nomor satu. Ya, maka ya beliau-beliau para ulama-ulama ndok biyen niku piye carane iki wong awam, cah-cah cilik, wong-wong gede do ngerti akidahe tentang Gusti Allah. Akidah tentang Gusti Allah. Akhirnya napa? Ya do damel apa jenenge nggih lagon-lagon sifat 20 niku. Ya, Allah wujud, kidam, baqa, mukhalafatul. Iki ndok biyen niku nggih. Ndok biyen mbah cilik, mbah gedhe apal kabeh niku. Dibagi pujian-pujian neng masjid, pujian-pujian neng musola, neng madrasah. Nah, do apal kabeh. Gusti Allah iku wajib wujude, wajib baqa, wajib kidam, terus wajib mukhalafatul lil hawadis dan seterusnya iku lho. Allah wujud kidam baqa apal mboten? Apal mboten? Nah, kudu apal iku. Nak ning kene iki, nak ning pundi niki masjid ning Bringin nggih. Maksudnya ning masjid nggih. Niku wonten pas bar tarawih. Ya, utawi sifat do ngertos apal mboten? Nak bar tarawih iku lho. Ya. Nah, iku ya padha ngono. Iki gampangno supaya napa wong-wong awam iki do ngertos akidah sing bener. Ya. Ya wis. Ya, sementing bagi kita niki alhamdulillah sampun ngaji akidah. Ngenane ngaji matan hafidah, terus matan sugro iki ya. Akidah dalam ya ampun sampe biyen. Lah sementing sampun ngertos. Lah sampun mempelajari. Akidah. Terus wa ilmi syar'in. Nomor loro ilmu syara'. Maksud ilmu syara' ini ngene ilmu fikih. Yang dimaksud apa? Ilmu fikih. Ya, ilmu fikih yang harus didahulukan ya sing berkaitan nabian perkara-perkara sing fardhu ain. Kepiye carane sampean salat sing sah. Ya. Ya, kula sampean ini kan wajib kapan wis mukallaf wajib nglakoni napa? Salat. Nggih mboten? Nah, salat iki piye carane ben salate sah? Yaiku mau dengan cara misalkan ya dengan cara salah satunya adalah wudu sing sah. Ya engko rukun-rukune wudu iku apa? Ya. Terus badan iku engko syarat-syarate salat iku apa? Nutup aurat kepiye? Ya salat rukune apa wae? Ya iku sing paling penting ning kono sik. Ya dadi pertama apa ilmu akidah. Nggih. Terus yang kedua napa? Ilmu syara' utawa ilmu fikih. Nggih. Aja sinau macam-macam sik sadurunge iki loro iki kena sampean. Sing penting sing minimal sing fardu ain. Nggih. Belajar ana mantek ana macam-macam nggih. Ana ilmu apa. Ya. Tapi ngilmu loro iku mau durung dilakoni niku nggih mboten angsal. Ya. Harus dahulu ini sih. Ya, harus dahulukan dulu. Ya meskipun nanti di akidah niku nggih wonten unsur manteke barang nggih. Ya. Terus sinau macam-macam tapi masalah akidah bobrok, kemudian masalah fikih bobrok. Wah, aja wis. Bahaya. Dan ini banyak terjadi. Ya, banyak terjadi. Ya. Orang ngerti fikih carane salat sing sah iku piye ora ngerti. Ngomongnya dhuwur-dhuwur. Wah. Aja, ndak boleh ngoten. Ya. Jadi sing fardu ain sik kudu dilakoni. Nah, carane nglakoni ben sah iku pripun? Ya kudu dingelmoni. Nggih. Paham mboten? Wa ilmi syar'in wa alatin. Ya, ilmu syara' nggih sebenarnya ilmu syara'. Nah, dadi nggih kados ngoten sakniki kathah tiang-tiang mboten saged orang ngerti rukun Islam ono pira. Kadang kula delok ning YouTube niku wonten ya YouTuber sing wawancarai wong angger ditemoni cah-cah sekolah. Ya takoni. Ya padahal Islam
rukun Islam ada berapa? Mbah. Rukun iman ada berapa? Mbah. Orang ngerti, kudune ngerti ya. Nah, kudune apal sampean. Oke. Rukun Islam ada berapa rukun Islam? Ada 5, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Terus rukun iman ada berapa? 6. Terus badan niku ya engko rukune wudu ana pira? Terus bariku rukune sholat. Kudu ngerti kabeh niku. Karena itu sing fardhu ain. Nggih. Ya, fardhu ain niku napa? Kefarduan sing bagi setiap muslim, bagi setiap mukallaf niki wajib nglakoni. Nah, iku jenenge napa? Fardhu ain. Napa fardhu ain? Paham ya? Jadi sifatnya iku perorangan, per individu iku wajib kabeh. Ya iki mau. Di mau wabda bima faradal maula alaika hudan wa ilmi syar'in. Ilmu akidah sampun, ilmu syariat sampun. Nggih. Terus malih yang enggak kalah pentingnya juga adalah ilmu alat. Ya, ilmu napa? Alat. Kenapa kok diarani alat, ilmu alat? Ya karena iki sebagai alat. Ya, sebagai alat. Ya, alat untuk memahami ilmu-ilmu yang lain. Contohnya napa? Ilmu nahwu. Ya, ilmu sharaf. Ya. Iki jenenge apa? Ilmu alat. Ya, kenapa? Karena sampean gak iso maca kitab kecuali nek lewat dengan ilmu nahwu, ilmu sharaf dan ilmu-ilmu alat yang lainnya. Ya. Paham? Jadi ilmu alat itu ilmu sing dituju bukan karena zatnya ilmu tersebut akan tapi hanya sebagai alat, sebagai wasilah, ya, sebagai perantara. Contohnya apa? Sampean ya, belajar nahwu itu tujuan utamanya adalah ben iso maca kitab-kitab fikih, nggih. Ben iso memahami kitab-kitab, memahami Al-Qur'an, memahami hadis. Nah, niku jenenge napa? Ilmu napa? Alat. Nanti mau wa alatan litaftakhira. Lagi penting banget sampean ya, terutama ilmu nahwu. Niki kula selalu mengedepankan sampean niki. Ngono, iki nek jarene sebagian kiai ini ngendikan ulama temenan niku sing iso maca kitab. Ya, ulama temenan iki kudu mbok patri ning pikirane sampean. Ulama temenan iku wong sing iso maca kitab. Ya, soalnya apa? Ya, sumber-sumber ilmu agama niku ana ning kitab sing berbahasa Arab. Sampeyan kok ana wong, kapan ana wong ceramahe apik, meskipun ceramahe apik ya diundang ning kono, diundang ning kene, nggo pakaian, nggo udeng-udeng sampai godene pol misalkan, nggo jubah putih-putih misalkan. Ora iso maca kitab. Ora iso dianggap ulama. Kenapa? Karena ngilmu syariat nggih. Ngilmune Gusti Allah, ngilmune Kanjeng Nabi niku dituangkan dalam ya Al-Qur'an, wonten ing Al-Qur'an, wonten ing hadis dan kitab-kitab para ulama yang mengkhidmati Al-Qur'an dan mengkhidmati hadis sing jelasno iku ditulis dengan bahasa Arab. Nggih mboten? Ya, jadi sumber ngilmu agama iku ditulis dengan bahasa Arab. Kapan ana wong kok ora iso maca Arab? Nggih, ora iso maca kitab. Ya, niki ya ora iso disebut napa sebagai ulama sing temenan. Ya. Maka kok ya niki saya selalu mempertegas ya sampean kudu pengen dadi ulama temen ya kudu iso maca kitab. Ya, maca kitab iku mung sangka dasar-dasar ya nahwu, sharaf iku kudu dimatengno temenan. Nggih, kudu dimatengno. Ambek dipraktekno. Dimatengke ya dipraktekke. Ngerti teori ya ngerti praktek. Niki sing kathah, ngono sing kathah yang terjadi di luar niku ana wong do hafal alfiyah, ana wong do hafal imriti. Tapi kon maca kitab gak ngerti. Soalnya apa? Hanya teori-teori saja. Ya. Nah, sing penting kok teori ya praktek.
Paham? Paham mboten? Iki ngerti nek i'rab iku no rafa, nasab, jar, jazm. Endi sing rafa? Tak jodori kitab endi sing rafa ora ngerti. Endi sing nasab ora ngerti. Lah ya ampun kados ngoten. Ya kudu ngerti secara teori nggih ngertos, secara praktek nggih ngertos. Ya dados ngoten. Ya iki bisa mungkin iso maca kitab nggih. Ora mung ning nahwu tok gak mandek ning nahwu tok, mboten. Ya engko ya dilanjutno ning sebagai karena ini hanya ilmu alat, yaitu ilmu yang dituju bukan untuk zatnya itu akan tapi hanya sebagai wasilah, maka ya dikembangno ning engko ning fikih kudu sing mateng temenan nggih, hadise kudu sing mateng temenan, ya akidahe kudu sing mateng temenan nggih. Paham mboten? Ya niku kados ngoten ya. Di ilmu alat niki hanya sebagai wasilah nggih, hanya sebagai wasilah niku harus ya wasilah ya harus dipegang, ya coba buang nggih. Ya sampean gak iso nggih dadi ngalim temenan kecuali nek iso maca kitab nggih. Dados kaya ngono kuwi. Ya ana sebagian kiai ngendikan kiai temenan niku yo sing iso maca kitab. Ya kapan ra iso maca kitab? Ya meskipun udeng-udengan, meskipun kaya ora iso dianggap kiai temenan, ora iso dianggap kiai temenan. Kenapa kok ngono kuwi? Ya karena karena syariat iki nggih mau tak sebut mau syariat ditulis dengan bahasa Arab. Jadi sing ngerti standar endi bener endi salah nggih. Ya iku yo ana ning kitab-kitab sing ditulis napa bahasa Arab. Ya kapan ora iso maca kitab bahasa Arab nggih, kitab-kitab kuning niku lho. Kitab-kitabe para ulama. Niki rawan nglakoni kesalahan. Napa rawan nglakoni kesalahan? Kenapa? Karena tidak tahu langsung, tidak bisa baca langsung dari sumber primer ya endi sing bener, endi sing salah. Paham mboten? Nah, niku kados ngoten. Nggih. Lah kok misal ya di antara sampean iki besok ana sing jago ceramah terus badhe niku tapi ora iso maca kitab. Iso jago ceramah tapi ora iso maca kitab. Ya kudu sadar diri. Artinya napa? Ya kudu sadar awak dhewe iki ora iso maca kitab, awak dhewe iki ora iso yang ngambil ngelmu langsung ke sumbere. Ya. Maka kudu sadar kaya ngono kuwi dan sadar iki nggih dilanjutno dengan ngaji ning ulama-ulama sing bener-bener ulama sing bener-bener iso ngerti ngelmu saka sumbere. Ya, kudu kaya ngono kuwi. Ya. Supaya napa? Supaya ngelmu sing disampaikno niki bener-bener sing bener nggih sesuai dengan sumber utamane. Nggih. Aja kok kemlete, ora iso maca kitab tapi kemlete. Iki ora iso ngerti di sumber sing bener, di sumber sing salah kemlete. Aja. Nggih mboten angsal. Wong ngerti mawon gak oleh kemlete, wong kok gak ngerti. Nggih. Nggih mekaten. Li taftakhira supaya dadi mulya sapa sira kabeh sira ya. Dadi kok wis iso sesuai dengan prosedur iku mau, sesuai dengan urutan-urutane ya maka wis dadi mulya sampean. Nah wis ngelmu apa ae lagian mbok geluti ra masalah ya. Yang penting iku mau sing fardu'ain iku kudu ditemenani. Lah adapun dadi ngalim dalam masalah fikih, dadi ngalim dalam masalah akidah iku hukumnya adalah fardu kifayah. Iso ya memahami kabeh, gak mungkin aku kabeh ya. Iso memahami banyak ya permasalahan dalam fikih, dalam akidah iku hukumnya apa? Fardu kifayah. Lah sing fardu ain minimal kewajiban-kewajibane sampean niki sudah terpenuhi
Ya, salat, zakat, poso, meh haji misalkan, ya, meh umroh misalkan, yo fardu ain sampean yo kudu ngerteni ilmu-ilmu niku wau. Ya, ilmu sing bakal dilampahi sing wajib kagem sampean. Ya. Lah adapun mendalami sampai detail, sampai ya jelimet-jelimet kan ono iku hukumnya apa mau? Fardu kifayah. Ya, sebisa mungkin nggih. Ki nasihat kula sebisa mungkin sampean-sampean yo koyo ngono kuwi yo nglampahi fardu kifayah niku supaya napa? Supaya dosane wong-wong, dosane tanggane sampean, dosane ya masyarakat luas niki gugur. Jadi melok untuk ganjarannya goro-goro napa? Goro-goro nglampahi fardu kifayah. Ya sehingga dosa-dosa wong liya niki mergone sampean iki ora sida dosa wong-wong. Tapi kalau misal ning daerah sampean ora ana sing ngaji babar blas. Ya, gak ono sing temenanan babar blas. Ya, maka kayak ngene iki karena fardu kifayah sifatnya ya, maka itu dosa kabeh. Paham? Paham mboten? Pon sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam alhamdulillah.